tandurane apa-apa kok obongan. Lah wong ngirim bojo-bojone dhewe kok ya lembok ae. Ngene ae. Mumpung durung duwe anak, tak pegatne. Mumpung aku ndek dhuwit. Wong tuwa kok omongan kelantur ngono. Ya tenimbang nyambut gawe kaya ngono kuwi. Lah ancen wis Ora neng dienggo omah. Lah ancen wis gaweane ngono mbok kon piye? Gawe ngalih gawean ra keneng. Senajan to ki bojone mung nyambut gawe ngobong areng nyatane anakku sani yo seneng. Uripe yo mulya. Seneng apa kok seneng tok nyambut gawe? Omah-omah kok dienggo seneng-seneng tok ngono. Bener sampean ki jeneng lo anak uripe seneng karo bojone kok malah Aku sepeten yo mbok ne. Kejaba nak dene omah dhewe ora tak urusi. Omah kumpul. Lah omah kumpul jeneng anakku terus piye? Sok yen tuwa, kuwi terus omahmu mbok wene sapa yen ora mbok wene anakmu? Tak wenehno bojone sing kira-kira iso nyukupi aku. Alah iki ya wong tuwa-wong kakeane iki lah. Ya wong anake kaya ngono kok iso ora kok seneng apa piye. Selawase urip kok. Iki mesti padu karo bojone. Gampang aku misano sani karo gimana. Lah wong tuwa kok bolak-balik omongane kok ngono. Aku nak gatekno kowe. Uripku ya rekoso terus. Ngomong go. Aku kan bolu kowe iki. Nggih. Dilapi. Sing resik. Wis cukup. Sampean sinten, Gus? Wong. Pun ngerti nek wong jenenge. Lah ngono lho. Nggih. Calon ratu ana ing kraton iki. Wis moro. Calon ratu. Iya. Wah, saestu niku. Iya. Layak. Coba lo sawang sandangan. Sandang penganggone gumebyar. Durung tau ngerti gini iki. Dereng ngerti. Lah niki kok enten intil-intile bae. Aja. Indil-indil ya diindil. Lah niki- Aja dumuk-dumuk. Walah demong. Calon ratu. Kowe iki sapa kok wani dumuk-dumuk aku? Niku lho kula niki pengen intil-intile. Kula niki sing di omah. Domane. Sing di omah. Nggih. Di omah ngene. Lu ngisor. Mergo aku calon ratu. Nggih. Ora pantes lu dhuwur. Kiswara. Iya. Lajeng wonten damele napa? Aku takon. Apa bener iki omahe Sani? Kula bapake sani. Kowe bapake Sani? Nggih. Tenan. Saestu. Omahe iki diblok iki. Lho, makeri. Dibloke, dirubuhke ben rata dadi lemah. Kula manggen teng pundi? Gampang. Mengko kowe tak gaweke omah tingkat Tingkat pinten niku? 7. Wah, nggih beneran nang tingkat 7. Hmm. Bojone kula benteng dhuwur dhewe. Wah, penak ya. Lah penak ana undian ana bledek disambresik. Ya keputusan kok. Tenan. Tingkat pitu. Tingkat itu omah kita bloke. Nggih, omah elek. Tak ganti tembok. Kalah karo tangga-tangga. Iya, omah ngene kok. Kowe bapake Sani. Bapake sani. Kae Bojo kula, bojone. mboke sani. Heh, iki piro? Napa niku? Iki jenenge dhuwit Pinten? 100.000. Demek. Kowe tau ngerti duit iki kok nih? Ora tau. Kowe iki durung tau demok. Dhuwit iki Paling-paling kula niku 5.000. paling gede 5.000 demok. 1.000. 1.000. Abang bayi. Dan ini 1.000. 100.000 mergo kowe bapake Sani. Nggih. Tak tambahi meneh. Ya. 200.000. Mergo aku seneng anakmu Sani. Saestu nih. Iya. Kebeneran anak kula tesih prawan. Lah. Wong anak wis dibojo kok prawan. Sani ngarep tok pek bojo.
Matur nuwun. Nan. Mboten ngapusi sampean. Aku ora bakal ngapusi karo kowe. Sampean pun kagungan bojo napa tesih Joko? Sih Joko aku. Nggih cocok anak kula tesih prawan. Anakmu isih prawan, aku isih Joko. Kula anakmu sani gorene. Duit iki mengko tak weneh kowe kabeh. Bone, tampan ono, aku tak juku anakmu. Muateran. Jan. Yuk, tani. Mikir. Mau aku nek kene bukan mikir nanti. Tani. Nih. Kowe gelem duit iki apa ora? Tiba mana? Piye? Iki jenenge mau apa lho kok iso? Yuk. Anu bapak dong. Ngene. Nah, iki. Loh? Iki kon. Iki. Duit Gorene sik sani. Cokile bro, cokile. duite. Kae bojomu. Bener ya. Pak nih. Duit iki tampan ono. Sani tak jawab. Bener nak wong tuwa moto duwiten. Duit. Gawak no umur. Alah. Wetan pun duit-duit. Alah, umurmu ora dawa. Alah dawan umur. Yo dawan umur. Kok nak kedawan terus bongkok. Iki nggo tuku apa iki? Ora kudu ah. Ditampani. Rek, Kurang? Kurang? telu, Lu. empat, Apa? lima, 5. enam, itu. Carane aku ra iso ndek anak. Iya. Nek mbok topo, Iya. ayo gawe anak. Alah nak kudu. Ayo gawe anak. Mah, suwean ngono kok enak. Kowe nek duwe, Ya mah, duwe gawe aku tak sih. ngono duwe anak wedok neh didol neng ngono. Rumah sama aku ki mbok aja obi kan duwe karo Aku sing duwe. alah rapane ora apa-apa. Wis Tani kowe tak kandhake mantuku kowe. bojone mulih. Lho, kandhan ngono. Aku ora kudu kandhani. Sekali kok nguntrung ae. Jalukane Sani mak ape tak wenehno. Apa iki? Sani ngakon tumbas beras pun kula Toko tumbas. beras. Nggih. Iki berase ndi? Ayo, seleno. Ora kanggo. Ora ana beras-berasan. Beras Pak. rupane kaya ngono kok. Pak, Apa? umpama kula niku ora dolareng, bapak ki ra mangan lho. Alah, kapan areng empayu iki kapan? Duwe areng kundi aku ora tau nampa. Nggih kula paringno Sani ya, Pak. Sani nyatane ya nak blonjo isih njaluk aku. Masa ya, Mak? Lho ngene lho le tak kandhani rasa ngateni bapakmu sing wong edan niku. Wong tuane wong tuwa sekarat tapi bongko iku. Kowe golek sapa? Bojomu. Nggih. Bojomu ki rane ning omah yo, Le. Wau bar ketemu aku kan tumbaske beras, Beras lombok, brambang, terus kan nukokke BH, kon nukokke kathok. Wala, sadar mbok tukone kuwi, Le. Mbok Nggih. aku yo ditukone alele. Lho, Sani mboten ngomong ya, Mak. Lho. Yo iki aku njaluk kok nek kowe tukune aku tukone yo, Le. Mun, mangke nekan kula bar dolareng, mangke tak tumbasno. Mbok tukone Nyuwun napa? BH karo celana ku mau kaya Sani. BH. Heeh. Lah BH niku lha omong kang anu paimen jare gedhe cilik. Ayo kowe Sani gede ya aku sing cilik ngono. Ya Apa? apa mbok kursi apa piye, Le? Lah, ngoten mawon. Kursi kok ben kowe nak nukoke ora gegedean ngono ya simbok ya, Le ya. Nggih. Nah, telepon, Le. Kula ukure riyen. Oke. Oke. Lho ngopo? Ben diukur mantuku. Mek ndi kowe? Piye? Nyuwun Mak maratuwa nyuwun BH, Pak. Tau ukure dhewe. Aku sing demek. Lah sampean nate nukokno. Ora ngono lah, aku serah ukurane. Ngomong
ngomong rasa. Ukurannya anggere sak puluhan ya iku. Heh. Ora iso. Ora iso. Ora iso karo kondo karo mantuku. Ya kok duo. Lek. Endi mau iki mboke mau. Dua lele dhek mbok mana endi lele coba le golek ile. Karo kowe Ora dhewe. iso mbok pak dhewe karo kowe dhewe ah. Iki lho. Iki duwe iki le adol bojomu. Bapakmu adol bojomu ning wong lanang liya. Aja mbok cedakne bapakmu nak dipek le. Lho ya. Mbok cedakne kowe iki kok iso. Bojomu tak dol karo wong lanang. Saiki digawa lunga. Bojo kula payu, Pak. Waris wong ayu. Saestu. Payu. Oh, sak pirang-pirang. Yes. Ngerti kowe? Kan. Yes. Bojoku payu. Hei, Sesuk aku ora usah gawe areng. Iki piye to, Le? Ya Allah, ya Allah. Lu bojo didol kok malah seneng. Loh, tok duwe akeh, Mas. Lah tok duwe akeh terus kowe ora ndek bojo. Loh, lah ora duwe bojo niku. Lah kowe wis didolne wong lanang liya, mau digawa lunga kono. Nang kutha raja mbok. Kowe. Bojomu wis helane omah. Digawa wong lanang. Malah seneng ki piye to, Le? Ah, dipek bojo. Senajan kono ki sugih aku ra seneng ndek mantu kuwi. Aku seneng ndek mantu kowe ya, Le. Lah, bojone kula niki teng pundi? Digawa ning kutha raja kono lho. Nang ngendi kono? Bapak matane pecek tenan. Wah, semane kok malah mecek-mecek wong. Golek. Ayo nang lunga. Golek ibu. Minggat. Sane.